Oh, belum tahu ya. Namaku Hendrik. Apa maksudnya sira tekan kene? Hari sampean lagi apa? Kita takon sirane takon mana? Iya, yakin mah tempat panggonane kula. Hari sampean sing mau jental-jentul ning kene ganggu ning kula, sampeane lagi apa? Sira jang ganggu ning kita. Oh, kita sekedar numpang lewat. Beli harapan ganggu ning sampean. Ya wis, bakas sira beli garepan ganggu, mancing amaning ning blongbongan sing gede. Ora bisa kok dingin. Aja enak bae. Hari manusia ku enaknya karepe dewek bae. Apa sih? Padahal mas setan ora lokan ganggu ning manusia. Padahal manusia sing gawe nipu ning setan. Setan ora lokan ganggu ning manusia. Manusia sing ganggu ning setan. Ya wis, kagak nyingkir. Beli bisa. Beli bisa apa sih syaratnya sih? Ya syaratnya kudu ngupai mangan dingin. Apa pengennya? Rangap pengen nginung. Oh, pengen nginung baju kecomberan. Hai, anak gaul masa nginungnya baju kecomberan. Bekasnya ning oli. Hai, aja Blena. Tadi apa? Anu biasa suan mang baso. Dinal. Aja lok mangkonon balok pengen nginung. Tadi apa pengennya? Iki ning kene bos. Oh, garap rusuh. Iya. Entok mono gedene. Wah, pasti kurang. Delat maning ngerap manjing ning Kang Lur harapan lur gula watu. Serok gak nusu serok. Pengen nginung dingin ya. Pas nginung lanjut maning kandane. Kabaran temen ya. Aduh, delat maning tebruk metu ganti maning tas susu tebruk. Wis nginunge. Wis. Ayo mancing. Hah? Mancing. Ya kedingin sih yo. Sira garap nang karo kita. Oh, beli bisa. Ayo mancing. Beli bisa. Dasar manusia lambe sampean ku manis ya. Manusia sampean nang tang ning kita ilmu de sirap pirang delepu. Biadab sira hobina. Wah. Dikira watun reme, dikira watun dudu watun wanian. Ayo muncul satu kewan kang luwih ganas bakal mundur setapak. Biang do, wah kaget pisan do. Lagi biang do. Aduh, mekel bae sampai deg-degan sampai piar-piaran. Biang lagi enak-enaknya nguyu ning pinggir sekolahan, anak bocah gerdak rundung sampai nabrak tembok ndase benjut. Biang. Aduh, Tingeli. Beringas betul rampok bapak. Kini raine kayang konon temen Melayu gini nol tas Melayu mendi. Hari kabeh manusiaku sing deg-deganku jantung, Hari sirapa sing deg-degan brutu metu ngicing. Aja gemoyu pantes nabrak tembok ayo matane lah kasiji. mau nek nang wila ning kotak-kotak. Setan Non siraku setan ya. duduk Siapa itu setan? ngarani kita aja setan. Siapa? Bagian kayak kan diduaran gini. Siapa rane? Ji sampai anak beli beru Sarniti. Kitang rungu bakal Sarniti iku sing paling cantik. Wah. Apa raine dadi kayang konon siraku? Sarnitiku bagian aku paling ayu, paling cantik, paling bahenol dari rebutannya wong kene. Wong kene ku yu bocah lanang ari sanjane ngume kita ku nggawane slender kapal perahu wesan.
Maesa nanggung babak Rainira. Terus Duh, bisa nerainnya kayangkan ke bilang nurut aturannya wong tua. oh ngadak sirane ya. Oh. Terus Aduh, nok sira namun dadi perawan, nok siraku ari dolan ku nok aja lo kan ado-ado. barang anu Barang kita anak kuyu, namun beli nonton ku sikilku ting gremet kayak anak remek kini. Aja kemuyu. raine lucu. Ku abang-abang aja kok si dinggo kabeh. Gini merah ki ukurannya ki tok merah si jinang merahan. Duh. No. Yuk. Apa? Di sampian Beri kenapa sih karek kiri beko? nang gemeter. Gemeter nang apa? Durung cewek durung apa ini melayu ki. Gusti. Cewek dingin gak? Dengan mambune 7 rupa. Ayah kau dingin metu nguyu dingin. Ujuk. Bagian ujuk. Penuy. Aja kono. Ngendi. Sopan, wong wadon sopan. Marasan setan. Mana peteng-peteng ika? Terus saya anak bocah. Tuh kata anak bocah ribut maning. Tunggu nana ya. Iya. Koyo. Aduh. Dan dalam wong wadon beneran beli sih kayak kono ya. Lega. Sing gemuyu gak pada baik karo kita. Sarniti. Non. Sira gage mangkata sing kene ajang ganggu ning kita ya. Ya. Sira wong wadon, kita wong wadon. Ya wis kita mah harapan ngetem ning kana. Kono. Iya. Ayo mangkata. Dadah. Ya. Dadah. Pantesan bumi sampai kayaknya orang detikin roti dawa anu surat denawa. Hoi, colmo manusia, saliramu kumawani, kumalancang, mancing marang, kuat tempat panggonan aku. Suradenawa. Iya. Mungkin sira rasa kaget sependurat. Lung tulung Suradenawa ajang ganggu ning tujuan Ratu Angin-Angin. Ratu Angin-Angin cuman sekedar numpang lewat ning tempat panggonan sampean. Siapa? Suati diri nira. Ratu Angin-Angin. Ratu Angin-Angin. Ya. Apa ucapan dikali saliramu karena dipercaya? Maksudmu? Hei, perkara Angin-Angin iku hiwal kudune piyanggaku yaksa denawa ora yaksa. Ngaku-ngaku yaksa denawa putune manusia biasa. Sampean ku enak bae aku. Loh, ora enak dening apa to? Pak saliramu ngaku Dewi Angin-Angin sapa bapak nira? Duh, apa iya? Ladalah